Ibu yang saya hormati, saatnya kini akan saya tampilkan, akan saya panggil yang panjenengan tunggu-tunggu dari kemarin. Oke, dari kemarin. Yuk, kita panggilkan artis cilik kita, owner dari Mayangkara. Siapa dia? Sing bantal. Semangat. Kita panggilkan. Siapa dia? Siapa dia? Siapa dia? Pak Bambang yang sing duwe ki lho. Beri tepuk tangan yang meriah. Kita panggilkan Niken Salindri. Sugeng dalu, Nak. Halo Mas Bambang. Melek. Iya. Condro silang citrane mendung petang liputi cahyane riwis ngenteni kapangku amung kang mas pepujan atiku.
Tepuk tangan buat Niken Salindri. Sin. Biasa orang nganggo ngono. Biasa kan wis nikah. Itu terakhirnya ada gitunya. Ah lu mah enggak tahu lu. Iya, tapi aja ngene-ngene tangannya. Oke. Nah, Iya. ini Kamu tahu nggak? apa? Gue tadi waktu nyanyi ini tuh tahu nggak? Kenapa emang? Gue baru bisa nada falset. Masa sih? Iya anjir. Iya anjir. Anjir panganan apa tuh anjir? Anjir apa tanda? Anjir itu iya anjay gitu. Oh, Itu bahasa Jakarta. Oh, bahasa Jakarta. Iya. Oh, baru kali ini suara Gue baru pulang dari Jakarta. Oh. Iya, gue habis menangin itu. Oh, selamat menangin ya, Nak. awards itu. Selamat. Lu gak tahu? Gue habis menang Nah, tahu. Saya ucapkan selamat ya. Seneng banget gue. Ayo. Ayo. Tahu gak perasaan lo? Perasaan mungkin biasa ya, no? Mau tambahin gak? Ngene loh. Saya tuh bangga dengan kamu ngono loh. Saya ingin mengucapkan sebagai mewakili teman-teman Mayangkara, mengucapkan minal aidin wal faizin. Orang wayah. Mengucapkan selamat ya no. Iya. Muga-muga karirmu tetap melejit. Amin amin. Eling-elingen semakin tinggi, pohon semakin goncangannya semakin luar biasa. Dijogo kesehatane, Iya. dijogo sembarange ya no ya. Iya Mas Bambang. Kanca-kanca ora iso ngoyo apa-apa kejaba mung donga. Wong Iya. arep ngowahi nggih mangane ya bingung ngono. Dadi ngowahi mek donga ya. Iya. Wes muga-muga melesat karirmu. Amin. Dan warga Kediri tentunya bangga kepada Niken Salindri. Iya. Bisa membawa ke ranah nasional bahkan internasional. Amin. Tepuk tangan buat Niken Salindri. Oh. Seneng ya? Kak Patek. Ora duwite masalah ya. Ngene lho, Nak. Ora kok Masa perkara. mek diwehi piala tok. Lho, ngene lho, Nak. Piye ora kok perkara duit itu wujud apresiasi. Lah lek pengen dadi duit go pegadean. Dadi duit kok gadekne. Lek payu, lek ora. Payu. Tapi lek kowe gak isin lho mosok Niken Salindri coba pegadean. Lah iya. Lah iya, wis gak apa-apa disyukuri. Ya. Tapi kalau aku itu tadi nggak menang, aku ya akan sedih. Lah iya musuhmu lo berat semua. Iya. Kajaba sampean ki jek bocah iso ngalahke artis-artis ning kono. Iya, makasih ya, Mas. Iya, aku ya bombong ya seneng no. Iya. Ngene iki arep ngowahi ya bingung ngowahi apa mung doa. dan Mobil doa. mobil. Eh? Gak usah akeh mobil. Kowe ngerti mobil. dhewe ngaku numpak motor kok. Kowe Ya. ngerti dhewe to. Mangkane to ndek iki bar entuk saweran akeh Wis meneng ayo lagune apa? Kowe ora kok. Ndang diwene bojone. Wis iki. Ngono wi. Kowe iki lagi. Malam hari ini Ya. kita Acaranya wedding. wedding. Ini di Selamat room Mbak Kiki. menerima bentuk baru. Wedding kok bentuk baru to, Nak. Manten dudu sunat. Manten jenenge wedding. Lah yo bentuk keluarga baru gimana sih? Oh iya bener. Iya, Bener, sing iya. maune kuwi mau Mbak nganten karo Joko bapak Perawan, ibuke. heeh. Kuwi mau malih menerima keluarga baru, malih sak bendinane karo Mas nganten. Ya Allah kok tambah pinter ngono. Aku wis seneng tambah pinter ngono lho. Bocah kok tambah pinter ngono lho. Bocah tanti tintang tintang trut. Bocah kok ngono-ngono. Aku seneng lho. Wis ayo pinter suarane apik. Tantang tantang. Aja ngono to ah. Tapi- Aku malu. Oh malu ya wis Malu, enggak. nggak Iya, mau. iya. Nggak mau ya wis. Udah cantik-cantik gini Iya. mosok dikon. Nah, Oke, enak malah ya, Mas. Ya, Ya, dongane ngantene. dongane ngantene Mbak Vira dan juga Mas Isan. Piramu. Kuwi mantan kapan kuwi? Mbok, Kuwi ndek ini. Iki saiki mantan Mbak Kiki Mbak Kiki. karo Mas Dandi. Karo Mas Dandi. Hmm. Kiki, do you love me? Are you crazy? Ya kayak lagu TikTok. Kok ngono jajal-jajal. Mah, Berarti mah, mah, Kiki, mah. I am stupid. Yes, you stupid. Kiki. Mbak Kiki dan juga Mas Dendi, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng. Amin. Sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga dihindarkan dari bencana longsor, banjir,
tipes, DB, demam berdarah, paracetamol. Obat paracetamol barang. Dengane Mas. Maksudnya dijauhkan dari Semua- mara bayang ngono lho, ora mbok sebutnya siji-siji. Ya Semua- sewengi ngono. Jadi bencana dijauhkan dari musibah ngono lho. Dan diberikan kesehatan. Ngocot ya. Semoga berbahagia selalu dengan adanya keluarga baru, dengan adanya pasangan baru kita hidup bersama. Iya. Kita harus saling memaafkan, saling mencintai, saling menyayangi, saling toleransi. Tidak boleh ada KDRT satu sama lain. Wero wujude sing apik iku. Terus Saling mencintai, saling menyayangi, balik neh, saling mengasihi, balik neh Jarno. saling toleransi, Yo, terus. Dan saling menyayangi. balik neh mulek kalau mangan. Nah, Yang penting ki ngono kuwi wong Iya, iya. bebojoan ki kudu saling menyayangi. Betul, betul. Kita tuh tidak boleh hidup bersama, tapi kita itu harus hidup iya sekata. iya toh kita tidak bisa hidup bersama. Kita tidak boleh hidup bersama. Angel menomang jelas nih. Kan yo Maksudku ini ngati ngono, tapi iya. utek ini. Iya ning tanganmu kaya giring cempe wis ngerti ora? Ngene. Anu iki nggo Pak Kapolsek ra sida munggah lho. Wes ora apa-apa. Mergo wedi. Ora apa-apa. Pak Kapolsek Pak sak mental. Kapolsek lek ora nggawa dompet ora oleh munggah. Pon nggih. Pon ta? Percaya kali kula mboten. Nggawa tok lho Pak, Lah nggawa wong tok. jek awale nyandak tali goci. Lah iki kok tengah-tengah. Pripun Pak Kapolsek siap maju? Monggo, monggo. Lah iya. Siap maju, Pak. Woi. Pak Kapolsek timbalon ngene. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek namine sinten? Loh, tekono jenenge sapa lho kene kadung nyanyi ora mbok tekoni yo. Balik. Pak Ardian Wahyudi. Pak Kapolsek namine sinten? Nyanyi yo. Sampe tak bercanda tahu teng gitu lho. Masaku. Awak dhewe iki mung loro, Mas. Iya. Nyen. Ayo meneng ra. Sabar. Melok rene apa piye? Sabar. Dudu rombongan. Wah, Kalau jan. inallah masuk. Birin sekali merdeka tetap merdeka. Merdeka. Duduk. Sama nyambung guyu, Bu. Loh, wongnya seneng mbok seneni to, Nok? Iya. Bocah uhu. Sama nyambung guyu, Mah. Mbokmu yo ben golek hiburan mbokmu. Iya. Golek aku wani malah candak tali goci kuteng. Ya antar lebokne kolam koi. Ya, Pak Kapolsek namine sinten? Pak Kapolsek namine Pak Ardian Wahyudi. Pak Wahyudi asline pundi? Asline Pak Wahyudi Kediri. Pak Wahyudi wis duwe bojo. Ayo. Jawaban. Aku ora ro Pak Wahyudi. Bojone ayu ra melok rene. Aku ora ro. Lah iya, kene. Ngono. Hop, sik. Hop, jawabane ngono. Heeh no. Pak Lah, Wahyudi. lha tekono sik bojone melok ora. Bojone melu, Pak. Pak. Totot Bapak Kapolsek istriku temannya Pak. Bapak. Ora Totot. Mas ora bener. Pak Wahyudi ranggawa bojo. Pak Wahyudi monggo mriki. Pak Wahyudi bersama teman-teman. Pak Wahyudi bagus sekali. Pak Wahyudi gendang ya rene. Pak Wahyudi lek ora ndang tak tewu, Pak. Tak gendang kali gocine. Glosor. Kapolsek buat dosa. Ora masalah. Monggo. Wah iki. Aduh, Mas. Aduh. Weh, Kok nggawa ngejak kanca? tentara. Ngejak tentara, Mas. Urusanmu kan. Mas. Dah. Mas.
Pak Wahyudi kae ijo-ijo. Pak Wahyudi rawani dhewe. Wani Wahyu ngejak karo kancane. Apa iki? Marie. Oh. Pun. Tibake kancane padha gedhine. Tibake kancane kaya Ayo. Kaya apa? Mriki Pak. kaya Werkudara. Todot semua nyaman Pak. Pak nyadong duka. Werkudara obesitas. Ya. Gua cuma jarak. Bapak niki namine sinten Pak? Namine Bapak Pak Main. Jenenge Pak Main. Patra jenenge Pak Main. Mana lho? Sampeyan main apa Pak? Selat apa judi? Jenenge Main. Kowe ngolah takak. Iki anak tol-tolae, Main. Main. Saya Pak. Namine KTP jenengan sinten? Ya Pak Main kuwi lho. Main to. Lah jonggo guyu dikecak sirahmu. Monggo Pak Jaka, Pak. Lah Pak saya biyen pas zaman sekolah ulangan lho. Napa? Terus gurune pernah ya bingung. Lah kok bingung? Ma, main. Wong maksudnya mah dolan ngono. Pak Kapolsek. Main apa? Main. Oh iya. Ngapunten lho Pak nggih. Main lagi main-main. Ngapunten ya Pak. Aneh lho Mas. Yo. Oh ya kirane Pak. Ngapunten ya Pak. Nggih ngapunten. Bapak niki namine sinten Pak? Pak Kapolsek ya iki. Pak Bang. Jawaban Pak. Sampe iki ditekoni Pak Kapolsek iki. Pak Wahyudi. Aku iki tekon lho Mas. Ya yo. Aku tekon nggih lagu kudune nek Pak Wahyudi jawab nggih lagu to. Sampeyan nak menengi maksudnya sampeyan iki piye Mas? Sabar. Sabar. Sampeyan niku kudune nyanyi Pak. Iki Pak Kapolsek kok Ayo. jenengnya namine Pak Anam. Lah, Pak Anam. suka menanam. Pak Anang daleme pundi? Pak Anang. Daleme Kediri mriki. Wis aku capek aku. Wis aku ya Nan. Bapak, Yo kabeh bapak ora Bapak. ibu. Salim. Bapak nggih sugeng dalu sugeng rawuh. Matur sembah nuwun. Kowe iki tamu malah sugeng rawuh to. Hah? Sing mengucapkan selamat datang kudune bapake, ora kok awake dhewe dayo terus sugeng rawuh. Bocah ki oh men to. Adewe iki ning kene diundang berarti awake dhewe tamu. Awak dhewe diundang karo sapa? Loh, Bapak Supri. Lah Pak Supri to? Heeh. Lah Pak Supri kan ngundang Pak Kapolsek yo an. Lah iya, Lah iya, berarti awak adewe ning kene padha tamune tamu Pak. ngono lho. Kok sampean aku ngomong sugeng rawuh, sampean menengae nyapa Pak? Yo kalem he. Kok bangga mbok seneni. Iki Pak Kapolsek. Jane yo dijawab. Sampean nak menengae nyapa Pak? Entekan kata-kata sampean. Wah. Ora iso banyol sampean. Kalem he. Wah, mentang-mentang sampean lemu, gede dhuwur. Ora wani sampean tambah aku. Wah. Ngapunten Pak nggih. Aku nak gumes lho Mas lek enek. Mlorot, Pak. Pola. Monggo, Pak. Monggo Pak. Apa? Diseso kelingan lho Nak. Ape kenangan sing tau dilakoni. Kebayang-bayang nganti kekowo mimpi. Wadidaw. Iso gawe nyaman. Kurang tinggi. Kurang dhuwur. Bapake. Cobi Pak, seberapa Pak? Seberapa? Iseso, coba suaranya. Nggih suaranya kene. Isoke. Coba. Iseso, cap gitu. Iseso, cap gitu ya. Coba. Iseso kelingan. Kabeh kenangan sing tau dilakoni. Terbayang-bayang nganti ke
kowe mimpi iso gawe nyaman rajaminan duweni atimu kaya lagi wingi awak dhewe iso ngobrol tekan newangi krasa sliramu wong sing paling gemati ora nyangka kowe sing paling ngelarani. Ya, mari kita nyanyi sama-sama. Mudah-mudahan semuanya diberikan kesehatan, keselamatan, sukses selalu. amin yuk kita Sepiro aku senengmu karo liyane arep cemburu kok untuk sapa-sapane jaminan duweni atimu pengen liyane pengen ku siji mung kowe kayakane kudu aku sing jero atimu sesuk
paling ngarani. Nopo to Pak repot mawon. Wah, jenengan nyanyi ini seneng dadak nyanyi bareng. Lho Pak kok mek sakmono, Pak? Lah nggih, Pak disyukuri. Iya Mas, kok aku mek guyon to. Guyon ya, heeh. Kondinge sulap. Uga mesti Pak Main ora, Pak Anam ora. Lah Pak Main kok gojloki terus. Wis dicontoni karo Pak Kapolsek. Yudi. Iya. Gak apa-apa Pak. Niken itu pokoknya Pak Main naik, Pak Anam naik, Pak Wahyudi naik. Ya. Itu Niken sudah bungah Seneng. sekali. Iya. Karena itu termasuk apresiasi. iya. Ya. Berarti Pak Main, Pak Anam, Pak Wahyudi itu sangat peduli Peduli sekali karo Niken, ya toh? sama budaya seni, sama Niken, Niken sama juga. masyarakat sini. Dan juga keamanan seluruh Iya, kecamatan juga. berarti kengko izine nganti jam 1 Mas. Maino Dewi. Ayang ini nandang loro asmara jroning nolo mangembar arom puspita dahat rasaku sesanding marang sliramu tiayu memani jantungku. Terima kasih Mbak Elisa, terima kasih Mas Dendi.
ning Sinawang. Yang bagus dong jarinya. Ya Patra kok ceker. Masa ngene sampean. Ngene lho. Kawitan ning Sinawang ini adalah sejarah bagi Mbak Kiki. Kok pusing to Mas? Kuncawi to men. Syah. Wong aku mau tak gaduh-gaduh. Iya. Sebuah perjalanan di mana Mbak Kiki dan Mas Dendi Iya. bermula dari bertatap mata. Iya, tapi ini Kawitan tadi arek-arek ini tadi agak gelentem ya, nadanya kerendahan loh. Ya enggak apa-apa, nanti tak marahnya ya. Anu besok-besok nadanya agak tinggi ya. Nah, wes. Gimana sih? tak Enggak seneni. apal-apal. Ya, ini masih menghibur warga masyarakat ono telata sumber petung adan-adan gurah no. Iki acarane no sini anu Mas. Apa? Sekaligus peresmian SD Negeri Adan-Adan 2. Ora, daleme iki Patra yo ning arep SD. Ngono lho, ora kok peresmian SD. Nyapu Udah ya? SD wis suwi yo diresmekne. Ya, Yo, sok ben menawa anggap dhewe. kesapurane. Sok ben anggap dhewe. Yo. Oh, ngono ya? Iya, yo saiki ngaturke lelipur apa kono, monggo. Oh ya, aku suwi gak tahu nganu sampean, nyanyi mbek sampean. Coba tes nada dong. Iku mesti rapen aneh iki. Ketok. Nadane E. Apa lagune? Wes D D D. Wes wancine tansah Puasno. Apa Mbak? Katakno karo pilihanmu saiki tingkahmu tak kangeni ning kahanane kowe wis ayem ning beda ati. Sanggas. Umpama lintang kaiso tak sambati mesti iso ngancani aku sing lara ati ditinggal kembang sing paling tak tresnani sing biyen janji ngancani tekane mati. Dewi ngisi mesam guyu bebarengan ora krasa saiki mangkari anganan kowe wis nemu ayam sing beda wis mesem guyu karo wong liya.
perdana. Lagi iki ning kene sama nyanyiane. Ora. Asine wis ping 3. Lah iya ngono. Tapi luwali kabeh. Ora apa-apa no. Mergo anu Mas. sampeyan iki kakek. Soale ngene, Huk. Aku terlalu bosan menyanyikan lagu zaman saiki. Lah piye to wong yo iki sebagai tuntutan. Kita kasih lagu yang lawas-lawas, Mas. Yo, lagu apa nak? Nadane, Mas. Oh. D. C. Allah ya Karim. Biar. B mayor berarti. Lagu akeh mentok. Kananku iki. Apa piye nadane? Setok ora pas. Maaf ya maaf. Kahanan. Ku iki yen tak umpamake koyo cahya nimbulan kang kalingan meko. Rev ya. Oke. Tak lilane lungamu nadyan apa jroning rasaku papaswati atiku kasayat welas rasamu nadyan tunungmu aja nganti ngaleke aku kenangan lan sliramu dadi memani ing kalbu umpamane kowe bali nambani larane atine semono tak anteni kowe bali bebarengan nyambut tresno di semono. Tepuk tangannya mana buat ikan. Wah, Aja. bocah iki lek nyanyi lek gak madhep aku no kurang afdol. Ketok yo. Apa no? Sik Mas. Apa to? Apa? Lebih Mas. Kena ampal. Iki sabone letong dadi. Jangan Mas. Dadi genah sikilmu ki mambu letong. Nah. Kena ampal. Kadung nyanyi penama kahanan. Aduh, Tapi kok apa? mlebu no Mas. Iya wis tenang, ampal ilang no.
dikelompokne piye? Oke, bersama Mayangkara dan Ikan Salindri. Buka lirik ya Mas. Kananku iki yen tak umpamane koyo cahyaning bulan kang kalingan meko patang koyo aning lung suwung sepi tanono kang bisa angluari panandanging ati cari tangis atiku nesmu ing pipiku rasa nelongso sliramu mekati tresno ibarat gombang kang ayu tanpa kumbang asmara aku kang kepacok tresno kok tinggal
apa lagu anyar saya maneh nganggo Jawa ya apik, pop apik, qasidah becik, Thailand apik. Sekarang apa? mumpung penontonnya masih banyak, Iya, no. kita tampilkan sindengan Mayang Era Iya. diiringi dengan spot Apa? jaipongan. Oke. Malang keke Mas, persiapkan dirimu Tia ya. Sing apik kok ndek sing diwarai Pak Soleh kuwi lho. Sapa? Pak Soleh. Iso to? Iso. Wah, apa mlaku wis bingung lho. Kok arep jaipong. Ayo. Iso kudu iso pokoke. Sindengan Mayang Era renek sing ra iso. Ya to Mas. Iso pilihan kok. Mbok terakhir dhewe Mas Bambang. Dadalah. Ya. Aku wakile iki. Tak kei sontone 6. Tak kei sontone 6. Mana entak, denak turun tak tok, entang. Ampun baik-baik saja. Ana ngaten. Bojomu ayu lho, Mbon. Wis panjang bahas kuwi. Kabeh mbok bahas. Lah yo. Anyar neh cacai. Bojomu ayu lho Pak Pot. Kok panggah mbok tinggal selingkuh ae. Aja lambe guntur. Monggo meja nomor 750. Tuh. Yo. Au. Walang kekek menclok ning tenggo mabar maneh menclok nang pari aja ngenyek ya Mas karo wong wedok yen ditinggal setan kamar Yo. Aus. Au. walang abang Yo. menclok ning kono walang Solo. Yo. Ake.
bisa gambang londe ora bisa nyuling iso nyawang ora iso nyanding yo kan walang kakek mencelane sampah sama bareng sing ngarep walange apik ning mburi walang sangit. Walang sangit. Ya nak. Sama lu ngelokne. Nyapon. Sama nopo iso njukit ngene iki. Gak iso aku. Mas Bambang urung. Meneng. Mas Bambang urung wis diomongi terakhir kok malah mbondekne piye to, Bon? Ora iso lho nak aku. Iya. Alah wis pokok rata. Pokoke joget. Ora adil. Ya wis adil kene. Ki nyanyine apa neh? Hah? Nyanyi? Nyanyi no. Dikancani sapa? Duh, berempat dong kita. Oh, walang sangit. Kakek. Ora itu. Sini sini. Oh, sini. Yes. Ngomong sitok kangelan ditambah telu neh gini ya. Ora makan, Pak. Ora Oh, makan. Pakai ini. Iya toh, Pak. Pak. Mie kok mie. Oh, mie. Pak Ya, D. apa ya, Pak? Rumah saya bakul sempol Pak D. Pak, Mbah nih. Mbah, Kuwi ngono, Kong. Kong. Kuwi ngono. Apa? Lek. Kok iso celeng lho. Lek. Oh, lek. Piye to kupinge jene? Kok iso tekan celeng bagus kok. Pak di aku putune sapa? Nyanyi ya. Aku wis gedhe. Halo sapa? Dipasne sik ta nadane dipasne sik. Apa neh to ki? Iki jane Pak di aku putune sapa? Aku wis gedhe. Bisa melu sapa? Bapak Ibu saiki wis ora ana. Saben
Enak ya. Kesenian ngawinan mas. Daerah Ngawi. Buksa. Ayo. Buksa. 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 Sedur sedur. Barongan rai belit MC-ne koyo malih. Buksa. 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 Sedur sedur. Sedur sedur. Buksa. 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 Sedur. Ya. Aku putune sapa? Aku wis gedhe besok sapa? Bapak Ibu saiki wis ora ana. Saben dina orangku tansah nangsa. Aduh pade oteye kudine aku pade kelingan kudune sabungo ora tameli Beluwe kangen sing dolanan beluwe kagen modal. Kuwi lho nek kono kuwi lho wong. Kuwi lho Mas kuwi lho Mas. Anu kowe njajal Namanya lek durian beluk. Duduk kuwi. Sing agaman ireng lho. Iya. Kadang sing tak Ya nak nyanyi apa sing kira-kira kabeh iso joget no. Ya, dikae sing lah iki mau ngerti ra? Nyanyi lagune Seragenan itu. Iya. Ibu-ibu iki wis tangane sing ngowel. ngowel pip Mas ayae. mergo gemes bila sama Tok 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 tok. Jlang. Tok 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 tok. Jlang. Lah ya gemes pengen
Wah, Jan, enak ya Mas. Enak. Manjlah, apa, Jan? Weh, pama wonge gedhi Nok kuwi pas ya. Pas. Pas lah sampean pas, kan gedhi lho. Ngece wi kan ngece. Ngece wi. Loh, apa sing gedhi? Lek gedhi ngono. Boleh gedhi. Lek cilik malah wus. Ngopes. Wus. Tahu nih blas yo. Apa? Apa lagune nak? Apa? Ya. Lagu baru. Ki mau ketawa lurung nyanyi lagu anyar, Mas. Iya. Yo. Aduh sayang, ngapun. Otak. Pane kayak dirubung gurem. Dene sak pira dene? Ya pas berarti. Mas Bisma. Langsung kotak-kotak yuk. Ya. Ya, kita pemanasan dulu. Sini. Bapak Ibu, Para posisi mana suaranya? Nyapa melak bengak nyapa? musisi. Musisi. Oh iya. Musisi. Lagi. Musisi mana suaranya? Yang di sebelah sini mana suaranya? Masih semangat Ibu? Masih. Yang di sebelah sini mana suaranya? Yang di sebelah sini mana suaranya? Mana suaranya? Yang di sebelah sini adik-adik mana suaranya? Ini kan untuk kancane. Aduh sayang, ampun saestu. Yen dereng sampun lurung diomongan Ora apa-apa nduk ndas rapati kangge kok. Ya ditugelek. Ya. Kangge sesuk. Ketak gulune. Yo. Tinggo pajangan. Rumah sama ndas kidang ngono kan. Lan ganti ndas Bambang. Jangan kotak-kotak ya yuk. Ayo kara. Semangat dang, yang semangat dang. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tuku tempe ning pasar. Ngene. Rasane apa kuwi kae? Maringan Mas. Astagfirullah. Aku koyo sampun nesu. Ape iso rasa kudu nganggo mecuci emang paras bagus munda tetok karo atimu. Rungono kembangan manisku. Aduh sayang, ngapun
bocane ra plepeken ngono apa piye? Lah iya plepekan. Keluke lek ambune baby ki ngono sik ra apa-apa Mas, ge tambah luwe. Ambune? Ambune badhek. Lah iya. Aku dhewe Lara ning irung. kaya sapi ya Roman. Seneng adon lho. Adon. Sone ngono iki ana liquid ae. Ben ambu-ambune nek rasa-rasane. Ya nak, ya Ya. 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 Di sini ada artis satu kali lagi. Siapakah dia? Niken Salindri. Iya tuh bocah iki. Kok nanti saya ini anak ini depan ini keluarga besar ini. Iya. Oh ya, mungkin ada permintaan lagu apa? Mah liyane wi. Gak iso aku lagu kuwi. Anu Mbak, lah jenengan nyuwun tamu undangan kene duduk percetakan tadi. Gak iso aku lagu kuwi. Lali. Lah! Pajan cuwocok sama lagune. Apa lagune? Ayo Mas. Apa? Mas Bisma tolong kendangin ya. C. Magadir. Ora tali kotang. Heh? Apa? Tali kotang iki. Buke yo ngono njaluk tali kotang. Ya. Iki mas taline uculi dewe. Say. Maraga bebareng-barengake. Sebabe Aku dijodohne karo malah karo sugih kae. Wis cukup mong semene wae. Aku ya pengen sugih. Piye? taman wis udah. Aduh Kang Mas Bambang Balowo. Iya, Dek. Aku ora bakal lilo yen Gusti ngaparengana mesti balo. Anggere tibane Tali Niken Salindri tak simpen tekan ning pati Niken Salindri tresno wujudku kang suci. Au. Iki kesenian apa? Apa kau lah ngono? Iya. Kepara nyongot nih. Dadek kena. Ya. Ya, tali kota. Nini dia tak titis tak ting tak titis. Ayo Pak Bot. Bos sambung kene. Nak. Jalan. Biyen wis tak tukoke wujud tali sakotane saiki ning laro ilang sak slirane lunga menyang tanpa pamit ra ngambari apa lali kowe karo Mumet to, Mas? aku iki Latihan regane kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang Otakku kletin kain. aku golek tali kota. Kok
Seneng aku. Wah tenan kono. Tenan. Carane ndidah mutiara kependem. Nah, lagu lawas diudah. Ya, iki sono wektu engko awake dhewe pukul 11:30 ya ta. Oh ya. Saiki apa sing arepmu aturke kanggo pisungsung? Saiki jam. Jam 11 no. Ya. Ini. Wow. Jam 8. Wih, jam di jam 8. Sik sore jare. Iya nak. Tapi alhamdulillah ya Allah Mas penontonnya lho. Anteng si antusias. Coba anteng. sampean sorot Mas lampune Mas disorot sik penontonnya. Sorot penonton Mas Leting. Nah. Bisa gak? Bisa. Nah. Warga Sumber Petung. Sumber Petung. Luar biasa. Tepuk tangan lagu warga Sumber Petung luar biasa. Oke. Masya Allah. Sing tresno karo sampean sawan sing nunggu. Terus ngene iki kan ya malih sungkan arep ngewahi lagu apa neh Mas? Sampean nyanyi apa lah sembarang ngentut ta sampean dirungokne ngene. Saking cintane. Ya aja ning kene, mergo saking senenge. Aja meneh kok roh blegere, roh suarane kuwi lho seneng. Wis Mas dipateni Mas Ulap Bapak Ibu tepat kene. Ulap. Sing sare malih melek ngene. Wis ngono lagune apa manut wis. Ayo. Ya. Nek. Aneh. Dong Mas Bambang. Dadi mau nginggugah macan turu mah lho, apa? Mutiara kependem. Mutiara kependem macan turu. Ya njumbuhke kahanan wong iki ngono. Yang semangat dong. Sayang, makan sayang. Gak ngerti Mas. Rong aku kuno ngedumne Ya MBG. yang di HP lho, Mbak. Ora. Rapene nyar rapene. Kulino ngedum MBG. Ya. Trak tak disin tak mundul. Yuk. Sekal. Mbok. Neno. Oh ya ora kena ya disekal. Gak iso. Aku bawan berpikir kawin-kawinan. Aku cinta suci-sucian, Semoga bisa terus manten-mantenan. yo bayangkan, yo sumber beton bergoyang.
suci-sucinya. Semoga bisa terus manten-mantenan. Semoga bisa terus manten-mantenan. Ada satu lagu sing lebih rancak lagi, Mas. Apa neh? Sore-sore padang bulan tak Kendang kok cilintil gendis lho Pak. Ya ben kendang. Variasi. Oh, variasi kendang dingin tak genting lingi nggih. Apa yo enek kendang kok Seka maksudku. Oh, seka. Ki di versi pertamane Pak Bot dirungane Pak Bot. Di versi ngarepe seka, tengahe mari ngono jaipongan halus, sing terakhir lagi bar. dram-draman sing barbar ngono kae ya. Lagi. Nanti tak gendang. Ting ting tak gendang. Tilindil. Kok iso tilintis bareng. Kendang kok tilintis. Sore. Padang bulan. Yo gak ngono. Ora ngono. Rock kuwi jenenge nek. Iya, nanti terakhir versi rock ya Pak Bot ya. Nanti kecepatannya pas yang ketiga nanti ditambah 400 speed. Wow. Kuwi ora nyanyi. Megah-megah. Jangan meremehkan sindanya Mayang Karen. Oke. Aku juga. Ayo kono. Ya. Yo. Gethuk. Iya, pamundutan yo, Mak. Ya. Yo. Sore padang bulan, ayo konco padha Iku tambane opo ala-ala kedah asale saka telo kuwi kuwi tambane opo Woo!